Sugeng dalu Mbak Manohara. Sugeng dalu. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Nggih, dangu mboten pinanggih. Alhamdulillah saka kersane Mas Nopek, Pak Pir, awake iso ketemu meneh ning kene. Alhamdulillah. Kok. Lah iya. Heeh. Sami wilujeng. Wilujeng. Rawuh jam pinten iki wau? Kula wau rawuhe jam sekawan. Sekawan. Oh. Dan jantan mriki wau ketura. Oh, ketura. Pancen saking kesele ya. Oh injih, kesel ngoten niku. Rae nggih ngoten niku pun biasa. Wong biasa. Karena terlalu banyak aktivitas. Aktivitas. Injih, ngapunten nggih. Ning sing penting iso lumadi. Oh injih. Kurung cawi Mbak Manuhara. Iso dipasno silete. Ayo demun. Kok Ngapunten. Pasno silete. niki lho niki. Kok gede apa iku iki? Ngapunten Isine Kang apa? Mas, ngapunten. Nggih. Menika sinten? Munyuk. Nggih. Niki Dika. Oh Dika niki Dika. Sini. Monggo lho. Sini. Kowe kok omong urung cawik. Waduh. Wis. Sopo? Sopo? Manohara sinden terkenal. Sini sayang, sini sama Oke lho kalau tante. suarane apik Sama merdu. tante. Maju. Sama tante sini. Nama kamu siapa? Dika. Lah iya ngomong sing apik Dika. karo wong tuwek. Malah metu lanange ya, Dik. Lu kok Kok metu lanange Enek sinden ngene iki. Lah iya. Lugu-lugu Dik, kon lugu. Lu kok ngene? Iki senengane Pak Supir. Oh iya. Ngapunten menika sinten? Kula demun. Nggih. Kali sinten Mas Demun menika? Niki kalih Mon. anu bapak kula. Ya, Piye to piye? rasane piye dicipi-cipi. Oh iya. Pucet aku langsung rasane. Mosok sih. Wangi, ayu. Mosok sih. Sinten Kang Mas? Niki bapak kula Cak Silo. Tak silo. Nggih. Loh. Apa? Iki jare Dika sing mayite mau to. Iya iki mayite mau. Takut. Ngopo? Mbak, kuda-kuda, Mbak. Kon kuda-kuda iki lho. Kowe kok cilik-cilik tak delep nenek lho le wengko. Dilepono nang ndi? Piye Mas? Dilepono nang ndi koyo bolong-bolong ae kaya. Apa sampean ora percaya yen aku bolong he? Lah Apa dalah. ora percaya he? Aduh. Ngomong he. Sik. Piye. Ana apa? Biasane wong wedok ngono ki ngene kan genjuru ngono. Oh. Masuk cetok. Ora. Sing cetak-cetak apa nih? Sing cetak-cetak apa nih? Mik ini. Oh. Mik ketemu Aku mau mik ora iki lho. Ora ki, ora nata mik ki aku. Dijajal maneh. Aku mau ngene lho, Mas. Lah dalah. Piye? Aku kalah udahku cilik Oh, tanah iki ukiran kok sakmene iki lho. Aja ngono Mas, rene salaman dhisik. Jenengan pirane dengan asma sinten Kang Mas? Kula Cak Silo. Oh, alhamdulillah jenengan sampun kagungan bojo. Ya Allah. Robana atina fid dunya hasanah. Ngopo Cak? Apa? Ngopo Iki dong awakmu? apa tadi iki mau? Berdoa. Jenengan ampun ngoten nggih sayang nggih. Ojo suwek, gampang suwek. Kowe iki kaya ngono ki lho. Iki kan bapakmu. Umpama kowe duwe ibu aku engko tak gawekne adik. Gelem Odik. Engko tak gawekne adik. Gelem Odik. Oh enggak. Lah nyapa kok oga? Kayak ngene kate gawe adik. Kan ibuke ayu, Nah. najan to bapake kaya begenggek ngene. Enggak. Piye ta? Kaya apa? Oh ya, sing tuku begege. Kok ya engko tak gawekne adik. Iso gedhe ngene rek. Apane Apane Cak? to? Aku rusaline. Anduk loro dale kabung. Kok iso jenenge Ora kuwi asli original kuwi. Oh niki mun original iki pokoke. Original. ngapunten. Nggih pripun? Niki yuswane pinten? Niku enten nek seabad napa pinten ngoten lho. Umure pinten jenengan, Mas? Owek nemen. Kula 50. Wah, aja layak. Nggih, wingi dinyang pikulir. Imut-imut ya Allah, imut-imut, Mas. Gemesne ngoten nggih. Gemesne banget dodolan to lho pipine. Lho ya lah. Molor kabeh. Apa
tuwa kok kene. Iku dikono putuhe ngene suwek putuhe diaplek iki. Oh nggih, sugeng tetepangan, Nggih. sugeng rawuh teng Medion nggih Mas. Nggih. Panjenengan daleme pundi? Kula Nganjuk. Kok ambune kadal. Pripun wonten apa? Wonten apa? Nganjuk kok awakmu kok kaget ki pripun? Saestu. Jenengan daleme pundi? Nganjuk. Nganjuk, Mas. Pripun? Kok nganjuk kok ketoke kaget ngoten pripun? Gak Takon usah. balik. Ambune lho. Nyapa ambune manuhara nyapa? Aja ngono to, Kang. Kalau. Karo wong wedok ki ya aja romantis ngono lho, Mas. Kaya Pak mboten ten palu sing cilik-cilik titik Pak. Adi apa? Cak tutuke lho. karo Mbok wong sing wedok romantis. aja Romantis dik, awakmu paling ora romantis. Oh iki ya anakku to iki. Nggih. Piye? Apa cak iki kok? Aja ya lek gak pareng iki beracun. Pengen bapake. Pengen apa? Pengen mie. Aja gak pareng beracun ya lek iki. Mi Mbah Dok Kuwi luweh nemen kadaluwarsane. Nganu iki kur pajangan tok. Baik. Metuhe duduk susu wisan. Lah apa dik? Banyu tajin. Bocah kok. Ngene iki lho, awake dhewe iki kita sebagai pekerja seni Nggih. harus menghargai dan, Bener. dan Nggih. menghormati senior awake Betul, dhewe. betul. Nah, ngono, gak pareng ngono kuwi aja, ngono kuwi. Ya. Ya jene. Niki lho, sawere dik. Elok-elok. Rene, ki sapa sing marai nyawer ki mong sapa? Napa? Sing Semare nyawer kuwi ki sapa? Lho, Lho, sing nyawer ki mong sapa? Kula. Rene, ngadeg nah iki lho. Mangkongon nunggu. menengah. Ki sing nyawer sapa mong? Aku. Lah nyapa kok mbok sawer dhuwit palsu peh aku wanita palsu ya mbok sawer dhuwit palsu. Yo. Gak apa-apa wong iku nek asli rugi aku nyawer sing iko sing ayu-ayu. Lah aku rumahmu po elek rumahmu. Aku ki ya ayu kaya mbak-mbak iki. Ayu apa kaya gapura ngene. Dik aja ngono. Ngene iki kelangenane Pak Pir ngene. Bumono hara iki nang omah iku disegani nang kampung e kono. Sebabe ngopo kok? Segani, nanti nang omah kene kayak sego, rono maneh kayak sego ngono. Ngemis iku. Berarti raine blek sego ngono. Dika, Iki lho. kae aku balesno kae kan nakal. Ampleken, Mbak. Iku Amplok iki apa sih? kaplok. Oh ngono. Kampleng. Rene Mas ini Mas. Iki lho, Mas. Kowe kuwi lho. Kamu kan bisa nyanyi. Mboten. Bisa apa ora? Bisa apa ora? Aku ning ngene kaya Pak Pir mang. Nyapa Pak Pir nyapa? Kayak dua patah satu patah. Assalamualaikum. Kuwi tanah Pak Pir iki usiane wis tuwek. Heeh. Kayak grogine didelok belione Pak Dalang. Ning nyatane semangate Mbak Pir luar biasa. Wah, tenan. Sinden sarunge munggah jak foto kabeh. Wah, niki dek wau. Oh, diruangkuli diambungi. Wis. Nganu, mbok pilih Pak Pir di nganu dijak mriki. Nggih, lho. Nah, tak jempute. Pak Pir kali Mas Nopek sekalian. Mataram Mas. Heeh, turuk. Ayo Mas Nopi sekalian pindah. Mas Nopek. Ayo. Ayo. Monggo Mbak Pir, monggo Mbak Pir. Wah, ketok gagah. Dalam jajare banci ketok gagah. Biasane mlakune timi-timi niki rada gagah. Hup. Kodok ngorek Mas, kodok ngorek. Anu mantan itu cekelen Mas, mantan itu cekelen. Manten tekel, manten. Mantan itu. Ayo yu. Ayo, Mbak. Ben lungguh ae mantan itu ben lungguh.
Ben lungguh Mas, ben lungguh wae Mas. Kersane lenggah, kersane lenggah, kersane lenggah. Kukuruku. Tok, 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 tok. Kukuruku. Anu kula tak juru temu. Monggo dipun candra, Pak. Monggo dipun candra. Nggih. Temanten kekalih sampun minggah wonten ing Monggo mriki Mas sasana. manten. Mong kula juru temune, monggo padhe mriki. Ora pepeh. Ojer. Kabeh kejer. Diambung Bu, diambung. Ngambung kelet no. Bob. Monggo lenggah mriki Mbah Pir, lenggah mriki. Bersanding sama Wes. Wis jajar ngene wis. Wis nator didelok ngono pasangan idiot dadi. ideal. Ideal. Oh iya dia. Kurang ajar Mas Ilo ki yo. Manopek Mas Ilo kurang ajar jadi pasangan idiot jadi. Nopek mlayu kok nopek. Nika Nanti mau. mriko melih. Anu. Ayo monggo mriki. Monggo ditimbali. Kula Gak tau salin. Niki. Nggih. Nganu kula dongakne Mas Nopek jenengan muga-muga duwe adik melih nggih Mas. Nggih, amin. Duwe adik nek. Monggo Mbah Pir badhe nyuwun lagu napa? Niki nopek nggih nuruti jenengan lho Mbah Nggih Pir. monggo. Dipaketne wayang. Niki kelegane panjenengan monggo. Pripun? Tresno warung. Kok didamel bikin pripun. Mikir Tresno marang tangga. Waranggono. Oh, Tresno Waranggono. Waranggono. Nggih tresnone jenengan kali Mbak Warti mengke abadi plek. Mang tak takoni Pak Pir, jenengan umpami nikah malih damel putra apa mboten? Enggak disila aku gak gawe anak, aku gawe pesenan tok ae. Kok iso gawe pesenan ki roti kok. Melayani pesenan tok. Mbah Pir nyuwun lagu Tresno Waranggono sing niki dereng sedaya nggih niki mau nggih. Oh, dereng. Musik gamelane saged to? Terus nomor ngono. Oh, profesional niki kok sedaya ampuh. Wong dikai musik campur sari ora kerasa kok, Mbak. Nggih. Beda. Bae kudu nyel gamelan. Gamelan monggo berdua. Oh. Sinten menika? Monggo anu mayang. Mayang kali. Mayang terus. Kali Mbak Wiwi. Nggih. Mas Nopek dek wau meling kula, Nggih. nek wayah nyanyi-nyanyi pengen joget. Oh Derek ngoten. joget ngoten. Monggo Mas Nopek. Kalih Didik Kulot. Monggo. Pak Kulot monggo sekalian sepindah. Ayo Mbak Ngo. Ayo. Yo lanange sapa lanange manuk kuwi lho. Suara no. Tak lanangane dhewe ya Mbak Pir, mau ya lanang ya. Ayo. Los. Oh kali Mbak Chandra, monggo kali Mbak Oh, Chandra, ya. Berdua ya Mbak, berdua. Berdua Iya. kali Mbak Chandra. Nggih, Mbak Pir ki duwe pilihan kok ejan. Duwe pilihan. Sing dipilih Chandra Tas, karo. Mbah, tas. Oke. Nganu Nduk, Nduk, ki mau kan aku wis teko. Heeh. Teko kan aku salaman ngene sayang kanan kirine. Ya ampun, cium kanan Anu kiri. karo Mbah Warti ya wis sayang tangani. Karo kowe Nduk salaman. Aku mau wis dipeluk kok ya, Mbah ya. Aku wis piye nek mau meluk piye? Piye Mbah mau, Mbah? Kan putu karo Mbah ya, Mbah. Sehat-sehat ya, Mbah ya. Muga-muga ngesuk tapa bulan ngarep anak Rika nanggap nyung sekanca maning ya, Mbah ya. Iya, sing penting kan gue ya, Mbah ya. Sing penting tetep obong-obong congor, ya, Mbah ya. Ngapunten, Mbak. Sampe nek meluk niki nganggep napa? Putune. Heeh, Mbahku. Niku lak jenengan. Nek Pak Pir mboten sampe Kenapa? peluk. Pikirane nggih kados ibu biyen. Jadi kan kok ya lagune pamundutane Nduk. Nah, Tresno Waranggono. Tresno gitu. Waranggono. Sing marahi sinten, Mbah? Lagune Tresno Waranggono. Mbah gaul banget lagunya Tresno Waranggono. Pak Kang kowe ora ngerti lho jarene, ora Jawa ya Mbah ya. Heeh, Mbah. Sing penting anu piye carane Mbak Pir seneng atine. Nggih. Wong acarane bengi yo seneng-seneng. Monggo Ya, Mbak Pir Ayo Mbah joget. Pir. Goyang.
Oke. Oh, nggih. Ayo. Monggo, Mas. Monggo Jo, pun aturaken. Yo Tresno Waranggono jasa karo gamelan. Bejo laras Indonesia. Moyo, Goyang Mbah moyo. Pir. Oke. Goyang Mbah Mbah. Lanang sing. Jroning atiku ya kelingan esem lan muyumu Dending tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku rasiramu Bukan masa tenane aku ngerti hatimu yen wis mestine aku tujumu pancen rasa kari rasa utuli langgonmu nrimo dilakno aku kangge priya liya rasa wis sewindu nggonku ora ketemu kagugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Les lakon tresnamu ing kedekat tresnanku tak tembangne saben kangen sliramu satenane aku nangis angin tresno wis kinaris tak lakoni kanthi ikhlas ati Uyuhmu ngelayong ngambara ing ngawang-awang tanpa bisa nanding aku mung bisa nyawang tumetes aluku mrebes mili ana pipi apa tresno iki pancen aku duweni Wis lilakno aku kan mas Wis cukup laleno Lelakon tresno iki bakal dadi cerita Tresno waranggono Aye Yo, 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 Goyang supirna Ayo mas Sing ayo deh Ayo Apa wis sewindu untung ora ketemu Lo ora atiku krungu suara Ayo bisa ndedonga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya Ayo tak tulis lakon tresnamu ing kedekat Susulan tembangne saben kangen sliramu Satenane aku nangis nanging tresno wis kinaris tak lakoni
tresno iki pancen aku duweni Wis lilakno aku Kang Mas, wis cukup laleno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Marem, Mbak. marem. Marem banget ya. alhamdulillah Ampun Mbak Mano. Ha iki gantos Mbak Mano sing nyanyi ki ambak. nyuwun lagu napa melih nggih kersane ambekanin kula sing bawani mboten napa-napa Sodrun. sodrun Lagu apa Iku iku? apa, Mbah? Sodron lho. sodrun niku lagu cara mriki cara kados orek-orek napa-napa niku Oh. niku sing saged nyanyi nggih namung Mbah Warti Iya. Oh, duet. nggih Sodrun. sodrun larasnya apa Mbak Slendro mawon nggih Kanca-kanca iso ora lek cara ngaminan iki. cara Medyunan Oh, mriki Medionan. Nggih. Oh. Sodrun. Lek ora iso, nek sodron wis tak krungu kowe. mosok Iya. Wis batal ae, Pak. Batal. Nek batal ya kudu malih, Pak. Oh. napa di yen ing tawang napa Gubuk Nyidang Asmara. Sari, napa gubuk Asmara Nggih. Napa bodak kuning? nggih pokoke niki jenengan sing nanggap los Napa? Request Jalal Waton. Kok sejalal waton. iki solawatan rumangsamu Jalal Waton Iki bae. Dhisik nyawer. yo lagu napa mengki kula bawani Sapa? anu rasanggatane sing ison jenengan dhewe ae nyuwun apa Lali. oh lali piye nek bar ya Mbah Ya wis kodang kuning apa gubuk asmara monggo. Iya. oh lali janjine Oh lali janjine, oke. dipun bawani oh nggih bawani napa Heeh. Wis apa-apa kena dibawani sementing tibane lali janjine. Apa. Oh. Ayo Mbak Mano, nggih dibawani coba. bawani yen ing tawang mawon nggih Oh nggih. Yen ning tawang. Nah, mono. Bagus rek goyang-goyang. Alah. jenengan iki kok ya kudu nyaplok wae lho lanangnya kena nggo pajangan keri-kerian ya Mbak ya Ngono wingi jare ngundang sampean gak gelem lho, Mbak. napa Nesu. mosok lha piye Nggih. Lah gara-gara ora oleh niken kan karepe dijolne jenengan. Heeh. Gak gelem Pak Pir niku. mosok Tenan kuwi. Akhire kalau cah-cah dihapusi ning warung ayu. entek piro Mas Entek pinten to sampean nyawer warung ayu niku? Ora kena dia. Ora kena ceto. Lha iki nyawer seneng. Wong kita ketemu arek cilik mesti kayak duwe. jenengan nek karo wedok lak metu duit nek karo ora Ya. get iki lho kok ya Suarane iso galik-galik. iya Mas langganan kawak Mas langganan kawak kula tak neberikan gene nggih trambul wong mendem Oh iya. Layak protol kabeh. untune ilang kok ya niku mantun atabuk omongnya penceng wi
mantra-mantra wong lanang. Juan suarane ya tuku katok nang Inggris apa wi? Etoke wedok ning Gimbal Inggris. Ya ya. Nonaneng. Penting ya. Nimas Wah, ingsun prasapa Sinek sinek senan bumi bumi langit Kok ora teko ngono. Mas Piye, Mbak? ngeki nganu untir-untirane. Oh, untir-untirane. Dadi iki kudu dibenakne. Nganu Mbah Pir jenengan benakne untir-untiranipun. Niku lho. Lho. Ndadalah. Mbah Pir wis ronggone. Kayane pelanggan kawak gitu. Kandhani kok. Aja ngomong lho Mbah Pir ya. Heeh, ngono iki enek teknisi wong nyuwara nang itu. Wonten teknise. Oh, iya. Aja. tangis ing atyas Ngenteni Wedok. Lanang. bulan Wedok. Lanang. Oh, cirine gampang mekan. Cirine Piye piye? carane piye? Nek suara lanang buka ngene, nek wedok dikempit ngene. Nah, Berarti kan kene ketekek kan. Oh. sing ketekek ki apa nih? Sing ketekek ki apa nih? Sing ketekek apa nih? Heh? Iki lho Sing sari. ketekek apa nih? Endi? Heh? Endi? Jari ini iki lho. Ora enek sing ketekek wong Ora enek. sawak. Oh, tak gibeng pisan. Mbakku kuwi. Ngawur. Kuwi mbakku. Pak, Aku nyinden nun sewu riyen niki senior uyon-uyon daerah mriki. Iya, bener. Kondange mriki. Ha. Riyen zaman semono awan bengi nggih kali Bu niki terus. Heeh. Jadi anu aku dipletekne dadi mbok niki. Kowe ki aja macak lanang macak wedok wae engko lak laris ngono. Akhirnya keterusan deh.